Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat As-Saff ayat 14. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarullah. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarullah. Kunu ansarallahi kama qala Isa bin Maryam lil hawariyin. Kama qala Isa bin Maryam lil hawariyin man ansari ilallah. Qala hawariyuna nahnu ansarullah. Fa'amanat ta'ifatum min bani Israila wa kafarat ta'ifah. Fa'ayyadna alladhina amanu ala atuwihim fa'asbahu dhahirin.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ya ayyuhalladzina amanu ayo akeh kang padha iman kunu fi'il amr ana sira kabeh iku ansarawi penolonge Allah. Kama kala kaya oleh ngucap kaya oleh dawuh sapa Isa bin Maryam Isa bin Maryam lil hawariyina maring hawariyin. Ngerti hawariyin? Hawariyin iku talang pati. Ngerti talang pati? Ro talang. Talang pati iku pembelain Nabi wani mati. Bonek. Dadi penolongin Nabi sampai wani mati. Iku jenenge hawariyin. Lah setiap nabi ku mesti duwe hawari, penolong. Man utai sapa wong Ansari nulungi ingsun ilawahi maring Allah. Sapa sing gelem nulungi maring Allah? Kala jawab sapa al-hawariyuna talang patine Nabi Isa. Apa mau? Pembelai Nabi Isa. Nanu utai kita iku angsarua penalange Allah. Fa'amanat mongko iman sapa taifatun pantan. Ngerti pantan? Golongan kecil Bani Israel saking Israel wa kafar lan kafir sapa taifatun pandan sak golongan fa'ayyadna mongko nguwatake sapa ingsun Allah alladzina amanu ake kang padha iman ala atuhim ngalana mungsuhe wong akeh
ngalah ngatasi ngalahno atuhim mungse wau fa asbahu asal katae sobaha iku esuk fa asbahu mongko isu-isuan sapa akeh mongko dadi sapa akeh zahirina wong kang menang-menang kabeh wong sing iman iki wong iman kabeh ta teman sampean kena ayat nomor 3 lho ayat nomor 3 ya apa ini? Kabura maktan indawahi antakulu sampean ngaku iman kadang gak sesuai karo omongane kabura mak siap ucapan sampean wis dicatet nek sampean beli jani omongane sampean kena kabura maktan wong sing iman ana dadi penolonge Allah siap disaksani malaikat lho kama qala Isa bin Maryam lil hawariyin man ansari ilallah kaya nalikane Nabi Isa dawuh marang hawariyin sapa sing gelem melok nulungi Allah kala hawariyun nahnu ansara kamilah penolong Allah Fa'amanat ta'ifati Bani Israel wa kafarat ta'ifah sebagian beriman sebagian malah kufur. Na'udzubillahi min Ini hati-hati. Masalahnya pertolongan Allah kadang tekoni ku kari. Baik di Surah Baqarah am hasibtum anta tadkhulul jannah walamma ya'tikum masal ladina khala min qablikum masatumul ba'sa wa darra wa zulzilu waladina amanu adra bawah ayat bawah bawah katiro 82 ayo dibuka ketemu Adra jadi di kanan bawah ini apa nih? Kanan bawah jadi saya suruh 214 5.000 boleh temenan ya ketemu 5.000 Surah Al-Baqarah 214
Am hasibatum an tadkhulul jannata wa lam ya'tikum masalladina qala min qablikum masadumul ba'sa wa dharra wa zulzilu kata yaqular rasul waladina amata nasrullah. Kapan pertolongane Allah? Ala inna nasrawahi qarib. Eling sakte pertolongane Allah iku cedhek. Dadi nulungi agama iku berat. Kudu apa? Al-Baqarah 48. 45 48 iku. 45. Wasta'inu Bisholli wassalam wa innaha lakabiratun illa ala khashiyin. Adira iku 45. Dadi njaluk tulung kelawan salat lan sabar. Lah iku berat. Mulai nunggu pitulungi Allah iku kudu sabar. Mulai payahe mbiyen oleh pesen gak sabar di sabar-sabarno. Gak betah di gak paham di gak mlebu di lebok-lebok. Kudu wong sing iman dadi api penolongi Allah. Allah jamin nek sampean nulung agamane Allah, Allah akan memberikan pertolongan. Intang suruha yang surkum wai sabit serat Al-Kahfi ayat piro? Ya yaladina amanu intang surwa yang surkum wa sabit akadamakum. Wong si iman sapa sing nulungi Allah, Allah bakal nulung marang sira kabeh. Awake dhewe iso ngaji ngene iki ya mergo pitulunge Allah. Saman esuk iso tangi, tangane sampean iso obah. Iku krana pitulunge Allah. Lah wong ngarepno sampean tangi tapi derji sampean gak iso nekuk ngene. Kira-kira ya apa? Utawa jempolane terus kaku ngono. Gak usah gede-gede jempolan ngono. Sambat. Nangis. Iku kabeh krana pertolongane Allah. Jadi pertolongan iku kerok teka Allah. Lamun sira kabeh wis nulung Allah, bakal ditulungi oleh Allah. Lah nek wis ditulungi Allah, gak ana sing iso ngalahno sira kabeh. Iyang surkumullahu fala ghalibalakum. Ayo jawab sing apa? Surat apa? Lamun awan nulung marang sira fala ghaliba mau gak ana sing iso ngalahno lakum marang sira pirang-pirang bukti pertolongane Allah. Perang Badar pira musuh pira? Perang Uhud
perang Ahzab kabeh krana pertolongane Allah. Pondok lek gak ditulung karo Allah gak kira dadi gedhe sakmene. Kok kabeh karena pertolongane Allah. Kapan pertolongannya Allah teko? Lek sampean temen. Made gene surat Al-Ankabut ayat terakhir. Walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Sapa sing jihad temenanan maka Allah akan memberikan berbagai macam jalan. Kayak surat Ali Imran 52. Falamma ahasa Isa minhumul kufra qala man ansari ilallah qala hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa syahada bi anna muslimun. Semae Nabi Isa iku rumoso kok gak tepak arek-arek iki. Akhirnya di tanting. Sapa sing gelem nulungi aku marang Allah? Hawariyun jawab nahnu ansarullah, kamilah penolong Allah. Fa'amanat ta'ifatu min Bani Israil wa kafarat ta'ifah, sebagian iman sebagian kafir. Wa yadana ladina amanu ala tuhi fa'asbahu dhahirin. Mongko Allah nguwatake wong sing iman ngalahna mungsuhe, mongko dadi wong sing menang. Dalam hadis An Muhammad ibnil Ala an Abi Muawiyah bimisli sawaan la yazalu dhahirina ala haq hatta ya'tiya amrullahi wa hum kadzalik hatta yuqatilu akhirahumud dajjal ma'al masih Isa bin Maryam alaihissalam. Jadi pirang-pirang hadis nerangno gak mari-mari mesti ana kelompok sing nulungi agamane Allah sampai katakan apa? Dajjal. Mesti ana wong sing netepi agama Islam, netepi nguwatno nanggane agama Islam. Senajan nggur sethithik. Mulai kadang-kadang sampai akhir itu suatu saat fitnah merajalela, sampai ngelakoni agama gak iso, mergo apa tekanan bertubi-tubi dari segala arah. Lah nek wis model ngono iku ya apa carane? Wis minggato nang gunung, senajan mangan oyot, sing penting iso nglakoni agama. Misale sampean gak iso nglakoni agama, pindah hijrah. Dadi ngono iku. Lek sampean mlebu kampung rusak, lek sampean iso dandani hebat. Tapi lek gak iso aja sampe katut. Ya apa nyingkrai supaya selamat, agamane selamat, akidahe senajan mangan oyot, pindah nang gunung, ngalas, uzlah, ngerti uzlah? Memisahkan diri, wis gak melok-melok, rusake zaman. Lek sampeyan iso dandani gak apa-apa. Lek iso aja sampe hatut. Jadi ngono, harus berpendirian kuat.
Lek sampean nulung agamane Allah akan memberikan pertolongan. Kapan pertolongan datang? Lek wis di ujung tanduk. Jadi kadang-kadang sik kae tandang gae wis rumangsa apa pegel. Mata nasru kapan sih pitulunge Allah? Sampai putus asa. Mulai dari surat apa, Bang? Ayat 200 14. Lokasi ini di kiri bawah. Jadi sampai hampir putus asa. Mata nasro kapan sih lek pitulungi Allah jebrek kayak gini. Ala inna nasrawahi ori pitulungi Allah iku cedek. Pernah kasus Buya Hamka kenal? Kenal di Amin. Buya Hamka ulama dari Sumatera. Zamane Orde Lama tanpa jelas kesalahannya di penjara. Ditahan. Terus disambangi karo anake. Ya kapan pitulunge Allah iku? Ala inna nasrawahi qarib. Dadi gak suwe mara dibebasno teka tahanan. Lah nek pitulunge Allah teka ya gak kurang dalane. Kadang-kadang wis butuh. Kadang-kadang pitulunge Allah iku bentuknya itu menyakitkan. Misalnya ya, dodol tahu dipikul liwat sawah kepleset tahunya ajur. Jadi tahunya ajur. Akhirnya burung budal nang pasar. Ternyata kendaraan sing biasae momot rombongan iku mang kecelakaan. Sing selamat wong iki mang tok mergo gak melok rombongan. Jadi dengan musibah iku mang carane Allah nolong wong iki mang gak sampai kecelakaan motor. Jadi kadang-kadang ngriku carane Allah nulung dengan cara memberikan musibah. Jadi ngono niku. Ya. Kita harus yakin ketika kita menolong agama Allah, Allah pasti akan memberikan pertolongan. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kebahagiaan kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.